Kita kembali pada jalur pentas bersama Wira Mandala. Acaranya dilanjut ya. Siap Tuan. Nodi, Iya papi. pesan papi punya haul bahwasanya dalam rangka perkawinan Iyu menghafalkan lagu-lagu khas Cirebon ya. Begitu papi? Iya, Iyu udah hafal? Hafal papi. Oke. Silakan pengantin. Sultan, sorry ya. Ya Tuan. Awas kene. Sing tang. Len. Perwakilan saking Kesultanan Kasepuhan kanggo ngantisipasi aja sampai anak ributan ning lingkungan pondok pesantren Losari ula supaya bener-bener kang dadi kujengan iki adat sing wis ngoyot ning bumi wali bumi santri Cirebon. Nggih Sultan. Artose kena joget asal sing tertib sing rapi kena joget aja disertai karo arak karo janewer. Oh supaya kedelenge wibawa lan aman. Oh tadi blok beli kena ya. Bakal joget beli kena bareng inung ya. Bisa zaman ikun jenewer bangsa mekononan kopi gajah lah pun bisa mah. Ora apa-apa sedulur, hari kopi hari banyu putih masal aja sampai inungan sing blengeraken. Ya mau ka golongan janewer ke golongan zaman bengen. Oh, kuno bukatan joget bari konon kakak Gusti. Konon kuno sedulur. Nggih, mangga. Ayo Ngger. Acara bebas aja dume-dume Ngger iki anak pesantren lulusan pesantren. Nulis singaran seni iku sengaja ditinggalaken. Sebab seni iku jareka, seni iku indah. Jadi sapa bae wong sing seneng ning seni berarti seneng ning keindahan. Oh. Ayo Noni, siap. Ayo mangga dihormati. Ada kertas putih kanggo wong kali matur kesuwun. Kanggo Papai Delisa wakil apa kene? Dibantu Ngger, dibantu. Pesta laut. Wakil ketua pesta laut. Oh, bokat matane tuli rada. Kanggo Mama Ayu sing ana ning Hongkong matur kesuwun. Kanggo Mas Adi Rafif sing ana ning Taiwan, Mas Adi Rafif terus lagune Wedang Putih. Kanggo Papai Delisa maning wakil ketua matur kesuwun. Kanggo pemuda Kalang Bulu sing ana ning Korea. Wong kali matur kesuwun. Kanggo Papai Delisa matur kesuwun. Salam buat Ayah Syafa Marwa sing ana ning Korea. Iya. Minta lagune Tangisan Rindu. Sapa Marwa. Kin made krepak dadi siji. Khusus ngormati sing ana ning kana-kana sedulur Wiramandala KB. Kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse. Kanggo Mama Dede Puji Haruka Bos Wiramandala. Kangge Bapak Jidan sareng Mimine Dewi Kartika sing ana ning Korea. Jaluk lagune Jaluk Ping Pitu. Ana sing jaluk ping pitu, ana sing jaluk wedang putih, ana sing jaluk pemikat sukma. Ayo ang apa bae sing khusus paling istimewa kangge sinten Gusti? Kanggo sing duwe Wiramandala. Oh, kangge sinten kuwi? Ya sederek opanya bae. Kesuwun opanya bae. Luar biasa. Mama Delisa paling istimewane kanggo sing duwe Wiramandala. Ayahe Puji. Opanya B matur kesuwun. Karo ibuke Puji, Ibu Hajah Neni Dwi Puji Haruka. Khusus kanggo majikan sepuh Mimi Hajah Wina sing duwe Wiramandala. Ya sesepuh WM. Aduh,
Opai B panitia matur kesuwun. Sampai merinding. Pripun paman selanjutnya acara Mangga. Bilih kirang penasaran ning acarane nadar haul penganten. Nggih. Pripun sing Bong Nom kan bokatan masih kurang. Tawani maning Gusti. Bokatan. Nggih. Bokatan masih kurang bokatan. Punten Gusti. Nggih. Panjalukane Mama Neni. Pripun. Jaluke pemikat Sukma. Mama Neni bos. Mama Neni sing duwe Khusus Wiramandala. kanggo ayahe Puji, papahe Puji, ya pada sing duwe Wiramandala niku sedherek. Punten Mama Neni. Nggih, mangga. Mama Neni Puji Haruka. Kanggo Bunda Kanggo panitia. Ajah Neni Dwi Bos Puji B, Haruka. Bos B. Anda ning harapan. Mama Neni Puji Haruka sing kula hormati. Kanggo majikan sepuh ya Mimi Ding nok Kesuwun. nading matur kesuwun. Kanggo Nok Bapak nading matur Delisa kesuwun. Kesuwun. Nok nading matur kesuwun nok nading. Nok nading Perwakilan Bapak Panitia matur Kesuwun. kesuwun. Nggih. Mangga niki kangge selajenge sederek sing mandu acara kula kiraos bangga sesampune wontene artine ya kolaborasi lah budaya Cirebon karo budaya Dermayu. Nggih. Mekaten kono sederek. Nggih. Dados kangge selajenge ya sesuai kelawan acara ingkang sampun diatur niki badhe ngawontenaken acara sintren. Sintrenan Gusti nggih. Dados mangga supados dipersiapaken perwakilan saking pihak Kesultanan Kasepuhan niki sengaja badhe nglestariaken budaya adiluhung etang-etang kula warisaken dhateng anak putu Cirebon. Nggih, leres Gusti nggih. Mangga. Punten Gusti. Mangga. Penganten nggih. Kula Mangga. badhe persilahkan malih. Duduk kembali ya. Bolo nggak nyangka papi bangga Bolo. Iya Papi. Silakan. Yo tuan. Sedurunge keprok tangan dikit. Ning acarane Kakang Kiai Imron Said iki meriah pisan. Singawitan acara pertama, keloro, ketelu, kirayat Losari, Gebang lan sekitar iki lagi ngenten-ngenteni sedulur ya. Acara sing nomor papate, sing nomor sekawane Gusti ini. Mangga. Karena pun kula janjiaken ning acara pernikahan putra putrine Kiai Imron Said iki acara sing terakhir kelawan pamungkase iki acara ingkang meriah. Nggih mangga. Mboten kula ngilangaken seni lan budaya antara Jawa kalawan Cirebone Gusti nggih. Leres. Acara sing nomor papat yaiku acara sintrenan. Sampun wonten niki sederek. Ya lamun boten keberatan kagula kita nglet sintren sing pundi iki apakah sing wilayah Losari, apakah sing wilayah Gebang, apakah sing wilayah kula sing tanah Segandu, sing wilayah Dermayu, apakah sing tanah Cirebon. Niku sintren saking tanah Gebang Mekar Gusti. Gebang Mekar nggih. Biasa necak nikun ku. Mungkin kula undang reading Gusti. Wak, ndek kurungane wak gawanan niku. Ndek. Tole mene wak. Mene wak. Ayo mene. Siap. Kin kurungane menyan-menyon mangkenen wak. Iya. Jarang ditanggap rasanya makan di sintren kekini. Iya ini. Kurungannya sampai reot mengkenen kekini. Ada teh saking wis lawase kini Gusti. Kini. Siapa sampai narana kuwa? Kula wadaling kula ko. Wadaling. Wis dirabi wa. Wis pira rabine? papat kula. Bodoh. Tukang laisan, tukang sintrin rabine papat. Yakin kising dari malim. Awas maling karo malim ku beda plan. Aja maling ya aja. Iya aja maling. Malim. Malim.
Jadi sampean tak undang menik ini, Wak. Nggih. Oh, atas dasar undangannya Romo Kiai ajengan kula Kiai Imron Said. Nggih, kula siap. Oh, kanggo acara perkawinan. Nggih. Jadi sampean ku dua grup. Yang kiki guru pekula kesintren iki. Sintren kini. Nggih. Anak dalangnya beli kudu, Wak. Ya nak komplit kula ko. Dalangnya ki lanang ta wadon kini. Ya ana lanang wadon komplit. Ada dalang lanang wadon. Oke. Iya cak diundang je, dalangnya gagian Wak sore. Mene nok sintrene mene. Ya. Sintren. Tidak oh ya pencakuan ya. Ada tes sintren mama konon sintren. Oh. Ajak temen siak. Kian dalangnya, Pak. Kian ki Wah kene kayak ngarap-ngarap gagian je sintrenannya kapan? Bono. Bono. Iya. Jadi kin mawa mumpung Nggih. waktune garapan sore gagian waktunya. Ya wis kula siap. Ya sro gagian pripen kuno. Mancing kurungan ya. Siapa sih mancing kurungan kula atas apa? Ya niki. Oh kian. Dalangnya kula. Punten gak sederek. Pripun? Buyunge wonten boten ki biasanya kan bakas sintren ngangge buyung anu nek blang blung blang blung. Oh, wonten buyunge ki, Wak. Wonten. Oh, wonten buyunge. Wonten Gusti. Coba dicoba buyunge Cak ko. boyonge Oh. bisa beli sintrenannya ko. Cok, Ayo. Cak. Kayak ngapa buyunge ko? Oh. Blung blang blung. Ayo, Cak dicacak dingin. Dicoba dingin wadaling. Cak. Kayak ngapa sok? Tabuan. Ayo, dia buyunge. Buyungnya oh. Oh, muni nih. Iya, wis percayalah buyungnya wis rada enak nyemplak. Blum. Oh, wis. Cacak wis. Oh. Hari bokat kita makaya konon kesederek pun ke wong ciblungan plum. Ya biasa lagi cilik adus-adusan yang kalian Drop kapan. mangga, yo. Ayo, dalange. Toto. Sok wadaling. Kamot beli kudu. Kamot biasa. Sintrene Biasa. brogol kaya konon ku. Yang biasa nih kan. Ya. Kun kuno. Wadaling, Nggih, pripun? ya punten. Jare bakal wong dadi sintren ku kudu prawan, ja kudu suci. Ora. Kira-kira sing durung duwe dosa, kon kah? Yakin mah bocah masih suci kini bocah Masih suci kuno. Nah, mending ada masih suci. Ya iya, perawan anu nama perawan. Ya perawan bisa, rangga bisa. Sing bener ketika aku ngomong ke perawan bisa. Masih asli kini Gusti. Oh iya. Jare bakal dudu perawan mah widadari aku beli manjing jare Boro-boro ko. mancing balik maning. Iya. Iya. Tapi kun memancing bae kuno. Mancing bae kini mau wis sok. Beli perawan birang dagang. Di perawan bilang ada mancing kabeh dari ini. Widadari apa kuno rangda perawan mancing kabeh ku kuno. Ayo dicoba krihin sederek. Saya. Lagune apa Malim. biasanya kuno? Biasanya bakal pertama aku ya turun sintren. Oh, turun sintren. Nggih. Mangga. Ayo nayakane. Mangga ya. Cak, joget dewa dalinge. Ayo, turun sintren, ayo. Turun sintren. Ayo diberiakan acara perkawinan putra putri neng Kiai Imron Said. Ayo.